rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sama Sony cap jikia, terus panganan, iki bongso agomo, pulangan agama, pulangan agama, pulang karo cah cilik-cilik, nah, iki cek nek tak cah cilik, oh cek, rukun Islam kang limo puniki katindak no poro sasomo, aja padha ditinggal. Rukun Islam puniku syahadate kang angka siji, kang angka loro salatene kang katelu. Ramadan indak no poso. Coba cah cilik tak tekokane. Heeh, Mas. Heeh. Oh, biasane nganggo enek bonuse lho, Dik. Biasane nuwun sewu, Pak. Biasane kula nek bawa ngeten iki enten hadiah. Hadiahe. Mula cah cilik-cilik iki tak tekokane nek iso jawab engko tak wenehane hadiah. Hadiah. Ora usah ado-ado njupuke ning kene wae lho. Ya dirungokke, Nduk. Ki rukun Islam ku ya ana 5 ya pelajaran agama Islam. Rukun Islam ana 5. Ramadan nindakno poso. Aku rukun Islam sing ping 3. Ayo, apa? Rukun Islam sing ping 3 apa ngrungokke ra? Mau lho tak kei hadiah nek gelem. Oh, tak kei dompet e. Yo. Wah, renek iki. Pecah entek. Lho, lano. Oh, abang, abang. Rukun Islam sing ping 3 apa, Nduk? Puasa. Oh iya. Iya, eh abang lho. Kipiro? Iki 100.000, pinter. Kira 20.000. Diapusi lho. Kira ya 5.000 ae. Oh. Iya ya, iki glo cah cilik metu iki glo arep ngopo iki? Asak-asak ya njaluk kowe. Dirungokke, iki mau rukun Islam sing ping 3 Ramadan nindakno poso. Papat yakat ping 5 ibadah haji. Ping 5 apa rukun Islam sing ping 5? Ngerti ra? Haji pinter, sing banter man dipirsani para tamu men mirengke. Rukun Islam sing ping 5 apa? Haji. Ya, nah. Sewu. Lah kok gur sewu? Pira kuwi? 6.000 tau enggak 1.000. Oh, 6.000 tambah berarti munda. Eh lah kok jiglok? Dolare jiglok. Wah, wis. Maneman kok nggo ngekeki nggon jimpitan kok. Sik, tak totone sik ditendak iki, Dit. Gue setoran nenek rang. Ora iki iki dit lanang tak delike sik ndak ero wong wong omah kok mah. Oh. Ayo. Kok yo nganggo dit lanang dit wedok barang lho. Dit lanang. Nah dit wedok? Aku kok kayak wong wedok kabeh wong lanang arep butuh apa-apa engko kisruh tak njaluk.
papat yakat ping limong ibadah haji rukun non hereng ya pertanyaannya wis entek gawe no Pak D gawe pertanyaannya gawe meneh gawe kene rukun Islam sampurna. Waduh iki apa ya? Anak sekawan jenenge kile, anak cecak jenenge Sawiyah. Anak cecak jenenge apa? Hah? Wah. Sing banter. Sawiyah. Kaya gelem hadiah. Purun. Takon yo gelem. Alas tombok oke ora apa-apa cah. Sesuk entuk neh. Ngiras pantes sedekah. Nah. Ya, nduk. Nggo jajan es krim. Yo. Mangga pun nggih. Loh. Nah. Weh, ya aja dong. Anak sekawan jenenge kene, anak tecak jenenge Sawiyah yen kadal nganake tobil. Anak kadal jenenge apa, Nduk? Sing banter. Tobil. Ya. 5000. Entah, 5000 nane. Jangan nyedak kabeh. Cacile-cile nyedak kabeh. Ayo. Timbange kalah nggo nembak capji yo. Heeh. Entuk. Lah kok kabeh kok terus nyerak. Kojer le aku le. Wah, wis 20.000 barang. Tenang Pak De, kok diparingi ijol. Ayo lagune kencana katon wingko. Ya, monggo Mas, saking mriku. Thank you.
Matur nuwun Mbak Indra.